Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah, den ceritake saking sahabat Abi Hurairah, anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bolang ngendika sapa Kanjeng Nabi, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Ma utawi panggonan baina baiti ing dalem antarane omah ingsun, wa mimbari lan mimbar ingsun iku raudhatun, raudhah min riyadil jannati saking piro-piro pertamanane swarga. Wa mimbari utawi mimbar ingsun iku ala haudi ing atase dhuwure telaga ingsun. Kanjeng Nabi dawuh, ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Kanjeng Nabi begitu sedo kanthi sareaken teng kamare niku, teng daleme Kanjeng Nabi, teng kamare Dewi Aisyah niku. Dadi posisi sing saiki nggo dados pesareane Kanjeng Nabi nggih riyin niku daleme Kanjeng Nabi. Ngan Uqbah bin Harits kolang dika sapa Uqbah, Sholaitu sholat sapa ingsun ma'an Nabi sartane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-asra ing sholat asar. Falamma salama mongko semangsane uluk salam sapa Kanjeng Nabi, loma mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi sarian hale enggal-enggalan. Wa dakhala lan manjing sapa Kanjeng Nabi ala ba'di nisaihi ngatasé sebagiane pira-pira garwane Kanjeng Nabi. Tsumma kharaja nulimtu sapa Kanjeng Nabi, wa ra'alan ningali sapa Kanjeng Nabi ma ing barang silema fi wujuhil qaumi kang tetep ing dalem pira-pira wajahe kaum, kang tetep ing dalem antarane pira-pira wajahe kaum bayane min ta'ajjubihim saking gawe kaum disuratihi maring gegancangane Kanjeng Nabi. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi, zakartu eling sapa ingsun wa ana hale utawi ingsun iku fi sholating dalem salat, kelingan tibrun ing mas lantaan, mas batangan, indana kang ono tetep sanding ingsun. Fakarih tu mongko sengit sapa ingsun ayum sia yen to manjing sore sapa apa mas lantakan mau apa tibron, au ya bita utawa nginep apa tibron ngindana ana sanding ingsun. Fa amartu mongko perintah sapa ingsun bi qismatihi kelawan bagi utawa andum ing tibron. Suatu ketika Kanjeng Nabi salat asar. Bar salat ngasar moro-moro cara bahasa saniki gak wiridan langsung jengkar langsung kondur mengdalem. Sahabat padha bingung apa sih ya den kaya kesusu temen Kanjeng Nabi. Mboten dangu Kanjeng Nabi miyos malih lajeng ngendika karo sahabat, anu kowe mandan kayung gubun ya nyong kayung kesusuan apa? Anu masalahe aku ki mau kelingan nang omah ki si ono bondo zakat atau bondo jarahan sing urung dibagi. Dadi aja nganti anu barang-barang ae kowe nginep nang nggonku lah wis ndang tak tokne tak bagi. Ngan Quraib den ceritaken saking Quraib,
Sa'al tu takon sapa ingsun Salamah ing Ummi Salamah ngani rok ngata ini saking rong rakaat ba'dal asri dalam sakwise salat ngasar. Faqalat mongko jawab sapa Ummu Salamah, sami tu krungu sapa ingsun annabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanha nyegah sapa Kanjeng Nabi ngan huma saking rakaataini ba'dal asri. Angger salat bareng asar salat rengangan iku hukume pripun Ummi Salamah. Ummi Salamah kan karo Kanjeng Nabi. Matur Kanjeng Nabi enggak marengaken ki ba'da asar gak ono ba'diyae. Sumaro aituhu nuli ningali sapa ingsun ing Kanjeng Nabi yusallihima ngelakoni salat sapa Kanjeng Nabi ing rakaat ini inna sholat ing dalem nalikane salat sapa Kanjeng Nabi al ngasro ing asar. Tapi aku tahu menangi iki bar ngasar Kanjeng Nabi kok salat rong rakaat summa dakhala nuli manjing sapa Kanjeng Nabi. Wangin dihalikoning sanding ingsun niswatun utai piro-piro wadon min Bani Haramin saking Bani Haram minal ansori saking sahabat Ansor. Farsal tu mongko utusan sapa ingsun ilahi maring Kanjeng Nabi al jariyata ing wadon nom. Fakul tu mongko ngucap sapa ingsun lumi ngadega sapa sira bijambi ana sanding Kanjeng Nabi. Fakuli mongko ngucap sapa sira lahu maring Kanjeng Nabi. Takulu ngucap laka maring panjenengan sapa Ummu Salamah ya Rasulullah. Sami tuka krungu sapa ingsun ing panjenengan tanha nyegah panjenengan ngan hataini rakaataini saking ikilah rong rakaat. Wa ara kala ningali sapa ingsun ing panjenengan tusallihima salat panjenengan ing rakaataini. Fa in asyara mongko lamun isara sapa Kanjeng Nabi biadi kelawan astane Kanjeng Nabi fastakhiri mongko mundura sapa sira wadon nganu saking Kanjeng Nabi. Dadi Ummi Salamah niku dawuh Kanjeng Nabi niku menging niku mboten pareng salat rong rakaat. Ning suatu ketika di hadapan dilah kathah tiyang estri-estri saking sahabat Ansor niku menangi Kanjeng Nabi salat rong rakaat. Akhirnya Ummu Salamah dawuh maring cara sakniki mamane bunyai berarti dawuh maring santrine lah. Mbak kana matur nggone Kanjeng Nabi jajal. Jar kula mboten pareng, jare mboten pareng salat rong rakaat dene mangini iki kayong semerep jenengan salat rong rakaat anak matur maring Kanjeng Nabi. Dadi maksudnya jariah niku nggih budak amat perempuane lah. Khotimah sana matur maring Kanjeng Nabi. Fa in asyaru biyadihi fa astakhiri ngan Gusti anu Kanjeng Nabi sampean mundura. Akhire fa fa'alat mongko agawe sapa jariyatu jariyah. Fa asyara mongko isara sapa Kanjeng Nabi biyadi kelan astane Kanjeng Nabi, fastakharat mongko mundur sapa jariyah anu saking Kanjeng Nabi. Falaman sarafa mongko semangsane wis rampung sapa Kanjeng Nabi, kala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Ya ibnata Abi Umayyah he anak wadone Abi Umayyah. Sa'alti takon sapa sira ngene rakaataini saking rong rakaat allataini yo karo-karo rong rakaat ba'dal asri kang tetep ing dalem sawise ngasar. Wa inna ulan temen sedune kelakuan iku atani teko ingsun sapa anasun menungso min Abdi Qais saking pendukuan Abdi Qais. Fasyahuluni mongko nungkulaken sapa nas ingsun ngene rakaataini saking rong rakaat allataini rong rakaat ba'da duri kang tetep ing dalem sakwise zuhur. Fahuma mongko te rakaataini iku hatani karo-karone allatani ba'da duri. Kami takon ya nyung bareng asar salat dene salat rong rakaat mau pas bar zuhur dilalap pas akeh tamu. Aku ora sempat salat ba'da zuhur. Dadi ki sing tek lakoni miki ngodoni salat ba'da zuhur sing mau. Nek ningali dari niki muncul satu dalam hukum fikih bahwa solat sing datu aktin, solat sing muakota, solat yang ada waktunya tertentu itu bisa dikodoni di lain waktu. Misalnya umpamane ba'da zuhur gak iso kok dilakoni nang maghrib napa nang isya saged. Utawa umpamane bahkan ada satu ulama sing nerangne bengi biasanya rutin tahajud. Duwe wadifah, tahajud, amalan opo misalnya bengi keturun kerainan dilakoni dikodoni esuk-esuk gak apa waktu duha ngomodoni tahajud sing mau bengi. Nganil Barok bin Azib dan ceritakan saking Barok bin Azib lolang diko sapa Barok
Amarona perintah ing kita sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisabin kelawan perkara 7. Wa nahana lan nyegah sapa Kanjeng Nabi ing kita ngansab ngin saking perkara 7 kang weneh. Ada 7 perkara sing diperintah Kanjeng Nabi dan ada 7 perkara sing dilarang nang Kanjeng Nabi niki tadi catatane dari Barok bin Azib. Jadi kan sing dawuh Kanjeng Nabi nggih kathah. Sing dipengen Kanjeng Nabi nggih kathah ning pas Barok bin Azib ngaji bahasane Kanjeng Nabi pas nerangne niki. Ada 7 perkara sing nang Kanjeng Nabi didhawuhi, 7 perkara sing dipenging nang Kanjeng Nabi menurut versi Barok bin Azib. Napa rupane amarona dawuh 7 perkara sing diperintah nang Kanjeng Nabi. Amarona perintah sapa Kanjeng Nabi ing kita bittibail janaizi kelawan ngiring jenazah, jujukaken jenazah maring kuburan. Niku didhawuhne nang Kanjeng Nabi. Dadi ganjarane nggih ageng. Tiang takziah niku tenggene tiang keselipahan niku kan nggih datang ketika bisa nyolati nggih nyolati, ketika bisa jujukna mengaring kuburan nggih jujukna mung kuburan. Dadi ganjarane menuli double. Teka tok gak nyolati yo diganjar. Teka takziah plus nyolati ganjarane rong momotan. Gelem jujuk namung kuburan tambah malih ganjarane. Wa iyadatil maridilan tilik wong mriyang. Niki juga ganjarane mboten segedi. Krana napa? Tiang takziah kalian tilik wong mriyang niku kan nopo nggih banyak hal. Yang pertama niku ketika ngene takziah nggih takziah teng bilai bencana apapun misalnya. Takziah niku rak makna asline bahasa Jawane itu maknanya ngerem-remi. Ngerem-remi niku nopo bahasa Indonesia ini menghibur, membesarkan hati dari orang yang terkena musibah, baik kepaten atau apapun bentuknya musibah apapun. Niku namine takziah. Lah nopo tiang takziah ngene wong mati niku menjadi membesarkan hati keluarga nggih. Alhamdulillah nini nyong mati ya wong kene pada keton kabeh, pakai anu ya rawuh, pakai ya rawuh. Niku rak marem to bombong atine. Nembek tekane tok niku wis bombong nih. Durung mali teng mriku misale ndongakne, nyolati. Dereng mali ditambah dugi mriku nyangking nopo lah. Nggih slametan misalnya iki nggo ibu-ibu slametan apa duit apa beras apa. Niku rak membesarkan hati. Gedhekno atine wong sing kesripaan utawa wong sing kenang bilai. Bilai napa mawon. Wis. Demikian juga iyadatil marid, tilik wong mriyang niku juga sama. Yang dilarang adalah ketika kita takziah atau iyadatil marid justru malah nyengsarane atau ngrekasakne wong sing kenggonan. Misalnya tilik wong mriyang. Tilik wong mriyang nang kono kan patute ngedem-demi sing mriyang wis muga-muga ndang sehat yo. Anu Pak apa Bu apa yo apa lik yo sehat-sehat nggih ngenjing men anu lah belajar ngaji bareng mangkat maning kok biasanya be anu. Jadi akhirnya kan ada semangat untuk sembuh. Ada semangat untuk hidup boten malah meden-medeni. Sing dirasa apa yo? Anu kok kayong siraimu mubeng-mubengan. Wingi tangga kowe mati kowe. Wah tambah meden-medeni. Anu ki kok dengkule kaya kaku kowe. Ombinane malah ana wong kaya kowe ora bisa mlaku kowe akhirnya terus malah diketok sih medeni. Jadi maksudnya iyadatul marid memberikan hiburan. Teka datang menghibur biar memberi kesemangatan untuk cepat sembuh. Nyeneng nih, bombong nih, dongak nih, syukur-syukur ngeringan kayak beban misalnya umpamane memang butuh biaya ke rumah sakit, ya ora ketang semampune nopo lah. Niku kan sami iyadatul marid ganjarane gedhi. Wa ijabatid da'i lan nyembadani wong kang ngundang. Niki juga didhawuhi nang Kanjeng Nabi ketika kita diundang semaur utawa diundang merek ijabatut dakwah ada undangan. Yang menjadi masalah adalah ketika undangannya bareng-bareng. Lah niki nek cara anu sing paling pas pripun? Ya siapa sing disit? Lho bareng niki ndilalah. Undangannya waktu ini bareng siapa sih undang disit? Si A, ya berarti aku mangkat ngene si A. Niki dugine bareng niki si A karo si B, ya sing paling cedhek.
sing paling kerabat, sing paling anu. Dadi ketika mboten tekane mboten bareng yo sapa sing dhisik. Wis, Kanjeng Nabi niku wonten dalil sing nerangke bahkan Kanjeng Nabi kersa ndugeni undangan walaupun hanya dengklike wedhus. Bahasa teng mriku kan dengklik wedhus niku mungkin makanan yang paling hina lah. Cara siki mayoran ya ora keteng ukur karo ceker tok lah wis intin. Kendure ukur karo ceker tok kanjeng ngomong anu ngen kula anu masak-masak Kanjeng Nabi slametan anu tapi ukur kali ceker niku wis ora apa-apa. Kanjeng Nabi niku kersa nglegakne. Dadi ndanganke mbombongne atine sing ngundang. Wa nasril madlumi lan nulungi wong kang den kaniaya. Wa ibraril qasami lan bagusaken supoto. Ketika sumpah nggih betul-betul ditepati, dijaga sumpahnya. Wa raddis salami lan jawab salam. Wa tasmiyatil atisi lan ndongaaken wong kang wain. Angger sing wain maca hamdalah. Kanjeng Nabi nate suatu ketika wonten sahabat wain didongakne yarhamukallah. Sing wain jawab yahdikumullah. Anak liyane maning yarhamukallah. Kok ana sahabat wain Kanjeng Nabi gak dijawab, gak didongakne yarhamukallah, protes. Niku be didongake dene kula mboten Kanjeng Nabi ya kae maca alhamdulillah kowe ora. Jadi sing didongakne yarhamukallah niku ketika sing wain maca alhamdulillah. Karena napa wain niku kan pripun al-atsyu minallah wa ta'thau minasyaitan. Tasawuf anggap wain itu nikmat dari Allah, anggap kuwi kang setan. Mulane anggar anggap kon ditolak, kon isti'adzah, kon ditutupi. Wa nahana lan nyegah sapa Kanjeng Nabi ing kita ngan aniyatil fiddati saking pira-pira wadah kang ginawe saka jenise sloka. Wal mayasiri lan tutup sirah. Wal mayasiri lan pira-pira tutup sirah. Sing dari perak dan bareng laki-laki. Wa khatami dhahabilan nganggo ali-ali saking jenise emas. Wong lanang duitmu sepiro akeh aja nganggo perhiasan emas mboten bareng. Wal hariri lan sutra. Laki-laki juga enggak boleh. Nek bareng wadon bareng emas dan sutra bagi perempuan boleh, bagi laki-laki enggak boleh. Wadibaji lan sutra kasar. Wal pesanni lan jari lurik saking tanah Kosam iki daerah mriku. Wal istabraqi lan sutra kandel atau sutra diwonggo nek cara mbiyen oleh manani adibaj karo altinan iku sutra babakan karo sutra diwonggo. Nggih sutra kandel jenis-jenis dari sutra lah. Kesimpulannya ngaten. Bagi laki-laki itu ada beberapa perhiasan yang dilarang. Di antaranya emas dan sutra. Dari segala jenis sutra lah, sutra kasar, sutra kandel, juga memakai perhiasan emas. Entah itu emas niku nggo ali-ali, gelang atau apapun bentuknya. Lah berarti laki-laki nggak boleh pakai perhiasan mahal, bukan nggak boleh pakai perhiasan mahal, nggak boleh pakai emas. Yang lebih mahal dari emas kan banyak. Sing boten parang niku emas. Demikian juga dengan pakaian sutra, itu untuk perempuan bukan untuk laki-laki. Lah dene niku wonten anu kula teng Tumbasarung wontene 100% sutra asli. Kalau memang betul-betul itu 100% sutra asli, nggih boten parang tinggi. Lah niku dene wonten Kakang sami ngangge tulisannya 100% sutra. Regane pinten Kang? 60.000 nglomboni. Ku sutra-sutraan. Kalau sutra asli pasti di atas 500.000. Gak mungkin kok sutra asli kok regane 50.000, 100.000. Niku hanya tulisan. An Ibnu Abbas kalau campuran sutra masih boleh. Yang penting campurannya lebih sedikit sutranya lebih sedikit daripada campurannya. Berarti di bawah 50% masih boleh dipakai untuk laki-laki. An Ibnu Abbas dan ceritakan saking Ibnu Abbas anak Abu Bakrin teman istri sahabat Abu Bakar. Iku kharaja miya sapa Abu Bakrin
Wa dzalika halu tawi kharaja iku ba'da wafati Rasulillah ing dalam sakwise sedone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Umar te Umar iku yukalimu lagi ngendikani sapa Umar annasa ing menungso. Faqala mongko ngendika sapa Abu Bakar, ijlis lungguh sapa sira. Fa aba mongko mampang sapa sahabat Umar. Fata syahada mongko maca syahadat sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar. Famala mongko condong ilahi maring Abu Bakar sopan nasu menungso. Watarokulan podo tinggal sopan nas Umar ing sahabat Umar. Faqala ngendika sapa Abu Bakar, amma ba'du faman kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana ya'budullah fa inna Allah hayyun la yamut. Niki pidatone Abu Bakar ketika sedone Kanjeng Nabi. Jadi sejarahnya begini. Zaman sedone Kanjeng Nabi, Abu Bakar sedang tidak di rumah. Wis penake lagi tindakan orang menangi wis bahasa mrikine. Mboten nungkuli sedone Kanjeng Nabi, padahal Abu Bakar adalah orang yang terdekat dengan Kanjeng Nabi. Dilala pas lagi tindak wis intine. Begitu Abu Bakar dikabari, Abu Bakar kondur niku penduduk Madinah sedang poyang-paying, sedang merasa sangat kehilangan karena Kanjeng Nabi adalah satu super power yang pusat dari semua hukum Islam di Rasulullah. Wis pokoknya ono apa jare Kanjeng Nabi. Jadi ana hukum apa tanggal Kanjeng Nabi dijawab ya itu hukumnya dan seterusnya. Pokoknya pusatnya hanya Rasulullah takdir. Ternyata satu-satunya orang yang sangat dicintai, satu-satunya orang yang menjadi super power saat itu ditimbali karo Allah. Jadi sahabat kita terus kepriwe iki bagaimana ini bagaimana. Sahabat Umar sing biasanya kerenge ora karuan. Sahabat Umar sing biasanya paling tatak gampangane, paling tegelan, paling tetep meleleh. Tetep nuwun, tetep sampai ini histeris lah bahasan. Jadi datanglah sahabat Abu Bakar. Sahabat Umar semeneng di sana jago ini ora baik karena lagi posisi MS nyun sewu. As-sabru niku kan mindas sodamatil ula. Sabar itu adalah ketika tatapan atau penatap yang pertama, benturan awal. Kalau sudah benturan kedua, ketika kadang mungkin dia lebih nyaman, lebih enjoy. Ketika di benturan pertama dia bersabar, inilah sabar yang termahal. Wes. Sama juga ketika ada benturan dengan sedone Rasulullah, maka luar biasa terpukulnya. Banyak orang-orang yang ketika ngomongi sabar niku tak gampang. Sabar ya yu, sabar ya Kang, anu cobaan, anu lagi ngelakoni. Ketika ngelakoni belum tentu bisa bicara seperti itu. Akhirnya saya itu diambil alih sama Abu Bakar, cara sikine Abu Bakar nyekel mik, cara bahasa sikila. Pidato nang ngarepe wong, amma ba'du faman kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Faman mongko te sapa iku kana lamun ana sapa man minkum saking sira kabeh iku ya'budu nyembah sapa man Muhammad dan Muhammad fa inna Muhammadan mongko temen sedaya Muhammad iku qad mata, teman-teman mati sedo sapa Muhammad. Wa man te sapa iku kana lamun ana sapa man iku ya'budu nyembah sapa man Allah ing Gusti Allah. Fa inna Allah mongko temen sedaya Gusti Allah iku hayyun dat kang sugeng la yamutu ora sedo sapa Allah. Qala dawu sapa Allah azza wa jalla wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul wa ma Muhammadun lan ora ono te Muhammad iku illa rasulun angin utusan qad khalat teman-teman bisedo min qablihi saking sadurunge Muhammad sapa rusulu pira-pira utusan ila syakirin tuh kemarin ayat syakirin burine mboten apal kula. Wallahi demi Allah laka anna yakti yakaan nasa yakti koyo temen sedene manusa iku lam yakun ora ono sapa nas iku ya'lamuna ngerti sapa nas anallah temen sedene Gusti iku anzala nurunaken sapa Allah hadil ayat iki ayat hatta talaha sehingga maca ing hadil ayat sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar fatalak boha mongko nampa ing hadil ayat sapa nasu menungso minu saking Abu Bakar. Falam yasma' mongko ora krungu sapa basyarun menungso illa yatsluha angin maca sapa basyarun ing ayat. Dadi maksudnya ngaten.
ketika posisi kita pada posisi jatuh, ketika kita dalam posisi yang terpuruk, ketika kita lagi down turun sejatuh-jatuhnya, kadang-kadang kita lupa dengan apa yang kita punya. Kadang-kadang kita lupa dengan siapa kita berada. Maka dari itu, biasanya ketika ada orang sedang pada posisi terpuruk, posisi jatuh, lagi nelangsa, lagi susah, lagi jatuh miskin atau jatuh bangkrut atau jatuh apapun, ada satu orang yang mendatangi. Ini akan menjadi terkesan yang luar biasa. Ngomongi nyung esi duwe patir ya, nyung esi duwe bala ya, nyung esi duwe dulur ya. Karena apa? Mencari teman di saat senang niku saking gampangnya. Ribuan teman datang ketika dalam posisi kita lagi sukses. Tapi yang menanting kita ketika kita terjatuh hanya orang-orang dari tangan-tangan dari orang terpilih. Ketika hanya orang berjabat tangan, orang bertepuk tangan di saat kesuksesan kita, itu ribuan tangan yang mau berjabat tangan dengan kita, ribuan orang yang mau tepuk tangan dengan kesuksesan kita. Tapi hanya 1-2 orang terpilih yang mau mengulurkan tangan ketika kita terjatuh. Gelem nanting ketika kita terjatuh, inilah sahabat sejati. Jadi sahabat sejati bukan orang yang mengulurkan tangan untuk jabat tangan ketika kita sukses. Sahabat sejati adalah orang yang mengulurkan tangan ketika kita terjatuh. Intinya bukan hanya ikut tepuk tangan, tapi gelem nanting ketika saat kita terjatuh. Di saat umat Islam lagi kehilangan Kanjeng Nabi, sedone Kanjeng Nabi itu terpukul yang luar biasa. Bayangkanlah di zaman saat ini kita kehilangan seorang sosok panutan, misalnya seorang kiai, seorang ulama yang menjadi panutan, yang menjadi nuntun nang masyarakat mriku sedo. Nelangsane koyo opo, susahnya kayak apa? Toh hanya seorang kiai, seorang ulama, yang ulama lain selevel beliau masih ada. Bebis nelangsa, ya Allah bagaimana. Padahal masih ada ulama-ulama yang lain di dunia ini. Bayangkan saat itu Rasulullah satu-satunya super power yang membimbing sahabat, yang menuntun sahabat, yang membengkengi sahabat, mengajak sahabat, ditimbali karo Allah. Terpukul luar biasa para sahabat. Abu Bakar dengan tataknya, Abu Bakar dengan keberaniannya berpidato di hadapan para sahabat. Nek kowe kabeh nyembah Muhammad saniki wis sedo. Tapi nek kowe kabeh nyembah Gusti Allah hayyun la yamut, selamanya tidak akan mati. Kowe nyembah Gusti Allah mbok ora nyembah Kanjeng Nabi, nggih kon. Gusti Allah bedawuh. Pripun wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qabli rusul. Ayate genah. Nabi-nabi mbiyen ya padha sedo. Cuma gini ku, sing jenenge nembe ketinggalan seorang sosok niku padha karo ketinggalan lampu. Dadi para ulama napa mautul alim mautul alam. Matine ngalim niku nggih matine alam. Ibarat lampu lah. Misalnya mamane saya gambarkan teng mriki lah. Ada sosok lampu yang menerangi jamaah Kedung Legok. Begitu lampune niku pet, almarhum bapak sedo. Gedandak peteng nih keluarga santri jauh. Aduh, mati lampu niki pet gedandak. Akhirnya apa? Akan ada muncul lilin. Kan ngaten to? Ketika mati lampu mungkin corok saniki nggih senter HP lah. Cara zaman riyen ya lilin atau mungkin bohlam atau mungkin teplok. Walaupun sak padang-padange lilin, sak padang-padange teplok, niku kan nggih mboten saged sami karo padange lampu sing mati. Tapi yo minimal mbok menawa dengan lilin-lilin itu. Lama-lama kita terbiasa nganggo teplok, tapi ya keton nggih nggo maca tulisan nggih dening keton. Pertama nggih mesti ngedantak. Begitu sedone wong alim niku sedone alam, mautul alim mautul alam. Nggih kados corok teng mriki lah nggih crita teng mriki mawon. Sampun sedone bapak masyaallah. Keluarga oleh kerasa kelangan oleh gedandak geramakan.
Akhirnya muncullah lilin kecil wonten Pak Ahmad, wonten kula, wonten kanca-kanca santri, wonten keluarga lintune. Saat itu suwe-suwe gedandap, tentu tidak akan sama. Lilin dengan lampu besar itu tidak akan sama. Dengan model dan karakter masing-masing. Lalu kula cokan matur karo para jamaah. Bapak niku ibarat wong mulang niku kan dulang lah. Mulang ilmu niku padha karo ndulangaken. Cara ndulang niku nggih masing-masing tiyang benten-benten. Tiru bisa, nek padha angel. Karena apa? Cara masakannya itu sudah lain-lain. Almarhum bapak nek ngaji ngaten. Waktu nek begini yang disampaikan materinya begini. Kulo kali Pak Ahmad kali rayi nggih kepengin tiru jan sing bisa kaya bapak. Ning nggih padha dereng saged. Karena apa ngene iku beda sing dulang, ya beda modele, beda masakane. Jadi ndak terus sama, nggak bisa pun disamakan. Lo jan ora padha karo bapak, nggih mboten saged. Kita berusaha krono cara wong karemane sing didulang kene biasanya senengane cara wong madang lah, ki modele lawe kaya kiye. Ya kita berusaha untuk menyamakan seperti itu. Tapi kon podo nggih dereng saged. Tapi mungkin dengan lama-lama terbiasa lidahnya, ya wis lah anane kaya kiye ya kepremaning, ya kena nggo wareg-wareg. Mbok menawa seperti itu. Sama dengan tadi. Ketika kita mati lampu, pet, gedandap, geramakan, kepriwe ki engko pondok, kepriwe engko anu, akhirnya ada lilin, ada teplok. Ana mungkin corok saniki center HP. Ya nggo lumayanan lah. Suwe akan terbiasa dengan teplok, akan terbiasa dengan lilin. Sing walaupun cara padange mungkin dereng saged kados lampu sing PLN sing murup niku wau. Kanjeng Nabi begitu setu pet gedantap. Akhirnya muncullah Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. Saat itu juga nggak ijik-ijik jadi khalifah, mulai dari proses-proses ada sahabat Ansor mau menjadikan siapa. Akhirnya lewat rapat-rapat lah terputuskan sahabat Abu Bakar. Abu Bakar mboten tedan diganti dengan Umar. Puncak kejayaan Islam saat itu dengan perlebaran perluasan wilayah saat kepemimpinan sahabat Umar. Sahabat Umar itu digantikan oleh sahabat Utsman. Ini masih lumayan bertahan tapi nggak begitu mengembang. Coro mengembangnya yang luar biasa di saat penaklukan daerah saat Khalifah Umar. Sampai sahabat Utsman lumayan lama menjadi khalifah. Akhirnya muncul lagi banyak polemik, banyak isu ini itu. Sampai sahabat Utsman sedone mawon terbunuh. Dibunuh oleh orang Islam sendiri. Sahabat Umar sedone juga terbunuh tapi oleh orang kafir. Sahabat Utsman terbunuh oleh sesama Islam. Berbut dengan terbunuhnya Sayyidina Utsman bin Affan, perpecahan semakin merajalela. Wis semakin kubu-kubuan bala-balaan. Akhirnya digantikan oleh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali tambah meruncing oleh kubu-kubuan bala-balaan. Akhirnya gini terus terjadilah perang saudara bahkan antara balane sahabat Ali dengan Muawiyah bin Abu Sufyan. Terus berujung sampai kepada keturunannya Yazid bin Muawiyah. Terus akhirnya sing terjadilah niku sinten terbunuhnya Sayyidina Husain dan seterusnya. Itu akibat perang saudara. Wes, secara kesimpulannya ketika masih ada Rasul, si kelerep kabeh masih ketutup semua. Begitu Rasul mun boten wonten, Abu Bakar misi utamanya adalah bentengi tiang-tiang sing podok murtadin. Podok murtad. Mau nih Islam metu maning didandani Abu Bakar. Ada Khalifah Umar memperluas wilayah kekuasaan bahkan sampai menaklukkan Romawi. Kerajaan yang sudah bertengger ribuan tahun bisa ditaklukkan oleh tentara Islam. Perluasan sampai ke Mesir, bahkan sampai ke Afrika. Terus meluas perluasan Islam. Nah, gantikan sahabat Utsman. Dengan begitu lama sahabat Utsman memimpin, itu mulai terjadi perpecahan. Nganti sakniki. Nggih bala-balaan, nggih perpecahan, jadi beda-beda karep, beda-beda model.
Karena nopo sumbernya lampu yang paling besar Kanjeng Nabi sedo. An Usamah bin Zaid dan ceritakan saking Usamah bin Zaid. Olang diko sapa Usamah. Arsalat utusan sopo ibnatun Nabi, anak wadone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilaihi maring Kanjeng Nabi. Utusan laporan bahwa anak ibnan temen setuna anak lanang li kaduwing sun iku ubido den pundhut sapa ibnan. Faktina mongko nekanono panjenengan ing kula. Jadi putrine Kanjeng Nabi sing namine Zainab niki. Dadi garwane Kanjeng Nabi ana sing jenenge Zainab, putrine Kanjeng Nabi juga wonten sing namine Zainab. Niku ketinggalan anake lah. Anake si cilik ninggal. Terus kongkonan kan matur maring Kanjeng Nabi, "Ya anakku ninggal." Berarti kan kakine lah Kanjeng Nabi. Fa arsala mongko utusan sapa Kanjeng Nabi yukriu macaken sapa Kanjeng Nabi assalamu ing salam. Wa yaqulu lan ngendika sapa Kanjeng Nabi inna lillahi ma akhadha. Inna lillahi temen setune iku tetep kaduwe Gusti Allah ma ono barang akhadha kang ngalap sapa Allah. Walahu lan iku tetep kaduwe Gusti Allah mau te barang akdo kang paring sapa Allah ing ma. Wa kullu nuti saben-saben dingin dawuh sandinge Gusti Allah. Wa kullu nuti saben-saben siji ngindawon sae Gusti Allah iku bi ajalin kelawan titi mongsone musaman kang wis den pesthi apa ajalin. Fal tasbir mongko becik sobaro sapa sira wal tahsib lan becik gawe amriya ganjaran sapa sira. Fa salat mongko utusan maning sapa ibnatun Nabi. Mangkene kan Kanjeng Nabi, ya istitip salam ana ya sampai kena ya kon sing sabar lah. Wong kabeh-kabeh ya dhewe Gusti Allah, ya dipundhut ya sak kersane Gusti Allah. Akhirnya kongkonan maning niku ibnatun Nabi ilahi maring Kanjeng Nabi tuk kesimu supoto sapa ibnah ali ngatasé Kanjeng Nabi layak tianiha becik nekanono sapa Kanjeng Nabi ing ibnatun Nabi. Makini kan diomong anu Kanjeng Nabi kon mriki lah. Kanjeng Nabi mboten rawuh istitip salam bae ngono lah omong nak kon sing sabar ngono dhewe Gusti Allah baleni maning demi Allah lah Kanjeng Nabi kon ngene. Akhirnya Fatimah begitu Kanjeng Nabi kayung kita dan kayung maksa temen ya anak wadon ya tak mengana Fatimah mongko jumeneng sapa Kanjeng Nabi wa mangahu iku nyartani Kanjeng Nabi Sa'ad bin Ubadah uti sahabat Sa'ad bin Ubadah wa Mu'ad bin Jabal lan Mu'ad bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab lan Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Sabit lan Zaid bin Sabit wa rijalun lan pira-pira wong lanang dadi sak rombongan. Di antaranya niki yang terlihat hadis ini kan diriwayatkan Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid niku salah satu panglima perang yang akan diberangkatkan Kanjeng Nabi sakderenge Kanjeng Nabi sedo. Ngaten cerita niki bersambung karo hadis dhuwure. Sakderenge Kanjeng Nabi sedo niku Kanjeng Nabi nyiapaken pasukan akan dikirim ke medan perang yang akan dipimpin oleh Usamah bin Zaid. Padahal saat itu Usamah bin Zaid belum genap 18 tahun. 18 tahun urung genap cara siki bocah SMA lah. Bocah STM bangsane niku kira-kira umur-umuran semeno. Niku kon mimpin pasukan padahal di belakang pasukan itu ada Umar, ada para sahabat niku Sa'ad bin Ubadah dan lain-lain para penggede niku. Ada sahabat sing merasa kaya mandan protes maring Kanjeng Nabi. Masih ini sih mimpin bocah lah Kanjeng Nabi. Kan perang temenan koni perang itu akan dikirim untuk menuntut balas kaum ingkang membunuh Zaid bin Harisah. Bapake Usamah niku berarti. Zaid bin Harisah niku salah satu sahabat sing diaku anak nang Kanjeng Nabi sempat diaku anak salah sini napa dipupuh lah Kanjeng Nabi lah. Saking Kanjeng Nabi metabani atau ngadopsi Zaid niku sampai sempat muncul bahwa namanya bukan Zaid bin Harisah tapi Zaid bin Muhammad. Yes. Zaid bin Muhammad digarwokne karo Zainab. Zaid dibojona karo Zainab. Pegatan. Bojone Zaid digarwa nang Kanjeng Nabi randane lah, digarwa nang Kanjeng Nabi. Niku terus akhirnya muncul rame cara seniki nopo nggih isu lah berita viral Kanjeng Nabi bojo karo mantune renggene diarak dadi cara kuwi lah
Randane anake ngene diarah. Padahal Zaid itu bukan anak, hanya tabani. Mulane terus muncul ayat pripun maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum sak teruse niku. Jadi Muhammad bukan bapak dari laki-laki di antara kamu, sing dimaksud Zaid niku. Wes, Zaid itu adalah anak kesayangan Kanjeng Nabi lah, wes. Sahabat kesayangan Kanjeng Nabi. Zaid dua anak jenengane Usama. Usama begitu Zaid terbunuh di medan perang sebagai syuhada, akhirnya kita akan menuntut balas, pasukan Islam akan diberangkatkan, sing mimpin Usama bin Zaid. Kata sahabat-sahabat sing kayong merasa berat hati, masalahnya si bocah masih belum genap 18 tahun lah. Secara segi bocah STM lah, mungkin bocah SMA. Masa ngene kan sing mimpin lari niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sempat bendu. Koyo-koyo kowe ora ngandel apa karo aturane nyong. Nah, cuma pasukan itu belum sampai diberangkatkan, Kanjeng Nabi nanda gerah. Kecendak gerah, sing akhirnya gerah menjadikan sedone. Berarti sampai Kanjeng Nabi sedo, pasukan belum sudah diberangkatkan. Begitu Khalifah Abu Bakar diangkat, maka yang misi pertamanya Abu Bakar adalah meneruskan tugas-tugas atau penggawaian-penggawaian si mau dilakoni Kanjeng Nabi urung sida. Salah satunya ingin memberangkatkan pasukannya Usamah niku wau. Wes. Lah, di belakang Usamah niku padahal kata para penggede-penggede sahabat, para jagoan-jagoan sahabat lah. Teng cerita niki Usamah bin Zaid niku cerita. Putrine Kanjeng Nabi kepaten lah cara bahasa kasar niku. Ana sing sedo anake. Kakine kon mriku Kanjeng Nabi namung kirim salam bae ya, diomongna kon sing sabar wong anu-anu. Akhire demi Allah Kanjeng Nabi ngene ngana matur maning ngana. Kanjeng Nabi dugi bersama rombongan para sahabat. Ada Sa'ad bin Ubadah, ada Mu'ad bin Jabal, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Sabit, dan banyak lagi. Farufiha mongko den aturaken ila Rasulillah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa as-sabiyu bocah cilik. Nggih sing ninggal niku wau bayine niku. Dianiki Kanjeng Nabi anake kula niki Kanjeng Nabi. Wa nafasu hale utawi ambekane sobiku tatakok oba-oba pun nafas. Dari saya itu berarti nazak niku anake putune Kanjeng Nabi sik nazak aki yang megap-megap ajeng sedon. Niki Kanjeng Nabi kalau tangisan biyunge diaturne maring Kanjeng Nabi. Olang dika sapa rawi hasibtu nyono sapa ingsun anahu temen stune Usama iku kolang ngendika Usama kaanaha kaya-kaya temen stune nafas iku sanun grebo fafadot mongko mili ngopong ainahu netro lorone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi enggak tegel bayi putune dhewe aki megap-megap. Kanjeng Nabi mboten tegel nangis drewesan. Olang dikoso sangit sing akan mangkene matur, "Ya Rasulullah, du Gusti Rasul, mahada, maiki opo hada utawi kilafat." Jenengan nangis Kanjeng Nabi. Jenengan kok Rasulullah ben ngendika mbok innalillahi ma akhadha duga Gusti Allah. Dene malah jenengan nangis cara sedikit bahasane. Mahada. Ola jawab sapa Kanjeng Nabi, "Hadihi rahmatun." Hadiyu te kilafatun iku rahmatun welas. Janganlah handati akan ing rahmat sapa Allah Gusti Allah fi qulubi ibadihi ing dalem pira-pira atine kawulane Allah. Fa inna mayarhamu mongko akan mestine welas sapa Allah Gusti Allah min ibadihi saking pira-pira kawulane Allah arhamah akan padha welas-welas. Kanjeng Nabi jeluk, iki aku gak ubu-ubu ora trimo karo Gusti Allah. Aku sakit melase karo bocah iki. Bayangkan seorang anak yang dilahirkan yang ditimbali lagi posisi megap-megap, Kanjeng Nabi mau drewesan. Di bulan Ramadan kula tadi kelingan anak wadon sing dipundhut pas Ramadan kalau semanten. Kula nerangne ngaji pas babakan kon sabar. Ternyata dides dhewe. Kula nungguli megap-megape lari. Ya Allah. Dugi puskesmas. Kulo awalan enjing niku tesi biasa bar terus kulo beto ngene Bu Bedan. Ngene Bu Nunung dilala pas mboten nonton kulo beto duwe dan ingkang kilen niku dalan bantar.
Dugi mriku kok megap-megap kali bedan bedatang puskesmas iki dioksigen tuli mantun. Gak nggo duit, gak nggo sangu, gak nggo salin. Langsung kula beto motoran dugi puskesmas. Dugi mriku tambah megap-megap tambah nemen. Dioksigen akhirnya dirujuk dugi Banyumas. Dugi mriku nggih ditimbali karo Allah. Ketone diomongno enak banget. Tapi ketika as-sabru 'inda sodamatil ula, begitu dari Allah luar biasa. Kanjeng Nabi muwun ketika putune berarti lagi megap-megap ajenge sedo. Sa'ad bin Ubadah sinten ya Sa'ad bin Ubadah matur, "Mahada ya Rasulullah." Dene jenengan nangis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jawab, "Aku dura terima karo Gusti Allah. Iki rahmat, aku melas karo bocah iki." Dadi kalau ningali niki kita kepaten, ketinggalan orang-orang yang dicintai, nangis niku parah. Nangis parah. Jadi karena ada sebagian ya saudara muslim yang mengatakan nggak boleh nangis, nanti jadi mayitnya bagaimana? Enggak, nangis itu boleh. Yang enggak boleh niku nopo sambat-sambat istilah dalam bahasa Jawa, nggih histeris lah, baur-baur nganti anu itu enggak boleh. Kalau sekedar nangis, trewesan. Kanjeng Nabi mon muwun ditinggal putune niku muwun. Sahabat Sa'id matur, "Mahada, aku bukan ora terima karo Gusti Allah. Ini hadhihi rahmatun ja'allahu fi qulubi ibadi." Nopo ketika ngomong niku gampang, sing sabar yo, sing sabar. Tapi ketika kanggone dhewe, ternyata nggih beratnya luar biasa. Kalau nganti cerita saat itu berarti 2 tahun atau 3 tahun yang lalu pas Ramadan itu, ya Allah, kalau nganti cerita karo bojo dek, kita ditonton wong akeh. Jangan kecewakan penonton. Apa yang kita laksanakan, apa yang kita buat, lagi ditonton karo jamaah. Jajal ya ini kayak ngapa nggak keselipaan, soalnya teh yang ngomongin wong misalnya, kan ada dan sebagainya yang berarti itu. Akhirnya ditonton, jangan kecewakan penonton. Akhirnya dikuat-kuat kita pura-pura bahagia di depan orang banyak, ditatak-tatak nih, dikuat-kuat nih. Padahal ngisami jane, sholati nih ngisami. Jadi sepindah malih as-sabru 'inda sodamatil ula. Yang dinamakan sabar adalah ketika pemukul yang pertama, tatapan sing pertama kuat, berarti dia betul-betul sabar. Kanjeng Nabi ketika diwaduli karo putra istri nenek anaknya ninggal, kirim salam bahaya, innalillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Deke Gusti Allah wis dipundhut wis kersane kan mriki mawon lah Kanjeng Nabi kan mriki. Begitu diatur nek putrane yang lagi Mekah. Kanjeng Nabi drewesan iluwe muwun sampai dimaturi karo sahabat, "Mahada ya Rasulullah." Dene kaya niku Kanjeng Nabi kaya nopo niku? Aku ki welas, bukan orang terima karo Gusti Allah. Hadi rahmatun ja'alahu Allah fi qulubi ibadi wa inna yamarhallahu min ibadihi ar-rahama. Gusti Allah ki melasi maring kawulane sing padha welas. Dadi oleh nangis kudu ora terima karo pestine Gusti Allah, tapi aku saking welase karo bocah iki. Jadi betul-betul kerasa saat itu. Begitu ditinggal lari, dalu enjing masih biasa mulane kalau kadang kepanggih tiang ditangleti sakit nopo putra? Mboten sakit, wong mboten teng rumah sakit enjing nggih. Biasane mung ngajeng kula beto ngene Bu Bedan wong kayong Bu Nunung dilala pas mboten nonton saat itu napa pas piket pripun kula beto ngene Bedan singkile. Dugi mriku kok pun megap-megap terus beto. Mboten sakit. Dan saat itu hanya berapa jam lah, 2 atau 3 jam. Jam-jam ayaknya juga dipundhut karo Allah. Betul-betul indah sodamatil ula. Nek saya ini nungkuli saat nang rumah sakit saat luar biasa. Tapi niku wau kula cerita karo bojo. Kita harus kuat deh. Kita lagi ditonton orang banyak. Jangan kecewakan penonton. Akhirnya kita harus bisa berakting dengan pura-pura bahagia. Walaupun aslinya sama lah. Kuat-kuatan jenenge anak is manusia saukuran. Ngan Samurah bin Jundub. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.